Apa-apa wis perange leren dhisik. Nek piye leren barang iki kok rombongan yo sadurunge yo kenalan sik karo warga masyarakat kene. Iya tak derke halo salam sik. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan nggih Pak Ebo iki ya. Ake-ake larat budaya sing duane kono. Oh iya, wah, penonton ruang ini banyak ini jadi mah apa di? Ini acara apa di? Ini lah kan. Ini lagi acara ini ya, sedekah bumi api kan. Oh iya, wajah yo. Ini mundur ki, kira sing kamu mundur sih, kok kayak ditungan om bayar sing kuliah. Kayak kan, yang mundur kan, yuk, Pak Eko.